Lah wis ora ono. Bu, kula kepengin nglajengaken sekolah ing universitas Loh, kuliah apa, Dam? ing prodi basa Jawi, Bu. Hah? Kowe arep kuliah, Dam? Nggih, Pak. Dek kowe arep kuliah apa? Basa Jawi. Basa Jawi. Nggih. Yo, kowe iki arep kerja apa? Nek dadi basa Jawi. Lho, Dam. Nek kowe mlebu teknik, ekonomi, apa komputer, ibumu luwih tentrem atine. Lah nek kowe njikok basa Jawa, piye masa depanmu? Halah, kok Jawa karek mlebu Jawa. Golek duit nang endi? Iya, paling-paling dadi dalang ning kampung. Bayarane sego bungkus. Adam. Kowe arep mlebu pendidikan basa Jawa. Mengko nek mrene-mrene, kowe mung dadi tukang nyerat tembang dolanan. Aku ayo sing pegawe kantoran, bayaran ora sepiro. Lah kowe dadi apa basa Jawa? Pak, Bu. Kula nyuwun pangapunten nek atur kula mboten saged dadosaken remen panjenengan. Nanging kula yakin saben ngelmu iku gadah paedah. Basa Jawa dudu mung tembang, nanging ngemu unggah-ungguh tata krama lan jati diri bangsa. Sinyal mana? Sinyal iki jan. Dam. Kene sik. Nanti kowe halo. Kene jan sik. Iya iki. Lah, aku krungu-krungu jarene meh kuliah. Oh ya, iki lho. Arep delok. Engko sore to? Sore, Engko sore. Oh iya. Lah, kok jurusan apa kowe iki? Jawa. Basa Jawa. Kowe gak juga bahasa Jawa gak? Hah? Sing mbok omong kuwi iki salah. Hah? Salah kepiye? Ora kabeh kudu nganggo basa Inggris. Basa Jawa iku warisan budaya. Nah, Adam iku pengen jaga warisan leluhur. Iya, aku bangga karo Adam, wani duwe pilihan dhewe. Soale ora kabeh uang kuwi wani karo omongane wong akeh. Bener juga ya sik mbak omongke. Sorry Adam. Yo kanca-kanca, aku ngerti kowe kabeh padha guyu aku milih basa Jawa. Nek ora kaya Pak Dewi ngene iki, sapa sing nglestareke basa Jawa? Lakno aku milih basa Jawa ya kuwi kanggo nguri-uri budaya lan nglestareke basa Jawa. Pak, Bu. Napa, Le? Pak, Bu. Alhamdulillah niki kula ketampi ing Universitas Negeri Yogyakarta dan prodi pendidikan bahasa Jawa. Ya Allah, Le. Ibu gampang banget karo kowe. Nggih, Bu. Alhamdulillah. Ya syukur le muga-muga dadi panjatamu bisa kasembatan. Amin, Pak. Pangestunipun nggih. Walah, UN-nya nampani. Ternyata jurusan gue ora sembarang ya. Walah awake dhewe to sing salah ki. Selamat ya. Selamat ya, Dam. Ya sukses Dam. Sukses, Dam. Kuliah sing tenanan Dam. Ditemeni lho. Watch me party on you, yeah. Party on you, party on you, party on, party on you, party on you. Omong mana Excel?
Nah, iki gelanggang mahasiswa. Ing kene mahasiswa latihan tari lan kegiatan liyane. Lah, menika badhe wonten sik gladhen beksan, Mbak. Ayo, ya didelai yuk. Go. Piye, Dek? Wis yakin ora? Lah nek ngene iki aku dadi yakin, Mbak. Kudu nglestareke budaya Jawi. Iya, kuwi bener. Monggo Mas Adam enggak? Sugeng enjing kanca-kanca, tepangaken nami kula Adam Muhammad Rifai saking Sleman, Ngayogyakarta. Adam ngene lho, Dam. Jiwakan ngene. Weh. Adam. Enggak akan mawon. Ada mikir ruang gamelan yang kene mahasiswa biasanya sinau karawitan. Kabeh kudu terampil nganggo kendang, bonang, sarung lan gong. Iya, itu mau musik lho, Dam. Iki yang ada budaya. Saben ada nggak filosofi. Terus yo ngajari hak diri kerukunan. Berarti niki wonten sing sinau, Mbak? Ono. Oh, Perlu? nggih, monggo. Mas, Mbak, derek lagi nggih. Monggo. Dewan hari pertama kita tag guys, ditunggu kelanjutannya. Semoga Antakusuma videonya bagus. Kata-kata hari ini. Kata-kata. Percaya Raimu. Bu, niki alhamdulillah kula ketampi ten UNJ. Ya Ing Allah. prodi pendidikan bahasa Jawa. UNJ. Proklamasi. Yang kau janjikan itu ha? Oke.
day 2 ayo Radeng Day day 2. Day 1 sore. Day 1 sore. Iya. Estetik. Semangat. Cantik sinar. Wis Mas. Cantik sore. Males apa iki nih? Kamu cantik. Bisa. Well.